Awe genane stumawa sidhem anak kula nggih keparenga anak Prabu paring dawuh dumateng ingkang bapa rikalenggan dinten mangke kula nyemurupi panjenenganipun anak Angger ingkang landang Sungkawa ketingal longger menawi panjenengan Angger Prabu menika nandang susah kepareng kang bapa munjuk nyuwun dawuh paduka anak Angger Prabu Bapa Penemban inggih nggih wonten dawuh kepireng kabar menapa mboten Bapa menawi ngrikalenggan dinten mangke kahyangan swarga inten ngawontenaken pakempalan kahyangan swarga inten ngawontenaken pakempalan inggih pukulun Sang Hyang Tunggal kasinggihan Bapa leres Sang Hyang Tunggal ngawontenaken pakempalan sagunging para putra kadewatan putranipun Sang Hyang Tunggal lak wonten 3 nggih leres Puguh Punggung Manik Maya nggih Samba Puguh Punggung Manik Maya nggih 3 menika
tedhaking kadewatan saking Sang Hyang Tunggal Kasinggihan Bapa. Lajeng ingkang dadosaken susahing penggalih Paduka Anggir Prabu Rama Penemban. Ampun ngantos bangsa jin, ampun ngantos bangsa jan, Jut Makjut kalah kalih putra kadewatan. Aja nganti kalah karo putra kadewat. Inggih Bapak, pangangkah kula bisa nayu mercapada menika keng putra ingkang wasani dewa kabeh menika kebawah keperintah bangsa jin Jut Makjut Jo Makjujo. Waduh, Ger wonten dawuh napa saged kalaksanan anak Prabu kok mboten saged terus pundi Rama? Sedaya ingkang gadhahi gegayuhan menika wajib dijangkah, kudu dijangka, kudu dinyangi. Nah, yen pancen wedi aja wani-wani, yen wani aja wedi. Menawi kula sampun gadhahi kerentek, gadhahi karep, kedah kula jangka saderengipun lajeng kula jangkah, kedah kula nyangi. Perkarane entuk gawe lan boten menika gumantung kalian sing gawe urip, gumantung panguwasaning Gusti. Bangsa jin, bangsa Jut Makjut, bangsa kadewatan menika saderma bisane gayuh. Ing gegayuhan menika kala wau saged kasembatan lan botenipun Bapa manungsa dewa jin menika sami-sami umating Gusti. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun, sinten ngertos Rama saged kasembatan kekajenganipun Kang Putra. Dalah namung jurung pangestu nggih Nger, sinten ingkang saged nyumurupi derajat pangkating manungsa, derajat pangkating jin kasinggihan Bapa. Kumpul.
Yuk. Oh. Iya. Ayo bangsa jin do kumpul-kumpul.
Sekar pisang pisang sesajine karya lalela lela lela ya mas lima putra putra haji lesan pura dadi kaca daan yo kaca dadi kaca setya tuhu ing kaya lela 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 sekar pisang pisang sesajine karya tetep lamun tino ladang mring sesama tetep lamun tino ladang mring sesama lalela lela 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 ya mas lima putra Dina ditadurna Pancasila dasarna negara utama tindak adil ganti penganten wanita leman leman sepeng indra sepeng indra prajane sin bumantara genes nes wis jarane kawi sekar bepuh srekas olir pos beta ler putih warnane kusumeng pura yo kadangku
Yana saloganing wong ngawayang wayangku gambar pepaesan kler glaring jagat rina lan wengi larapan ingsun sang naga pepaseyan drojoku sang sangga bahwana gedebok minangka bumi tundha sapta pracik ingsun pracikku rajek wesi gligen tapeling jagat pluntur sang mega malang palisir sang mega mendung krawatku gorang garing pencong sanyang Bathara Surya kumerlap lintang Bima Sekti oh kotak kuburan sejati tutup dhuwur bapa akasa ingsun dalang paraba wasesa sinar nganu ngelenggam lan lokananta gong sekar delima kempul mangwuh-wuh Pradangga putra waranggana lir widodari tumurun ning nayu mercapada kaendra isining bahwana Arep Skardata Pitana yang ringgit gelar kandha crita Purwa pundhita ingkang minangka dadi wiwitaning crita ing sedalu mangke anyresaken jejering alam prajiman winastan jobeng yat ngindraloka winastan jobeng yat ngindraloka wonten ing amastaning Jabal Kat alam prajiman
Nadantana sak njabaning bumi, nadantana ing sak njabaning donya wonten ingkang angaratoni bangsane jin Jud Makjud menika ingkang winastan Ja Makjuja ngrenggani pusaraning adil wonten ing Jobeng Yat Ngindraloka Sekti Mandraguna Jayeng Palugon tinata mendhat Jinara menter kedhik jalma ingkang bisa ngembari marang kasektenira Sang Jud Makjud Ja Makjuja abang tembaga pakulitane netra sekembaran pepindhaning Bagaskara kang sumunar tutuk menga pindha guwa ngisi siung pindha parang curi petak kaya gluduk segu kaya bledhek angampar-ampar krana lere cantik ing prau lenggah ing kursi gading pinontang kencana pangasramaning para bangsa jin bangsa Jud Makjud bangsa jan sesarengan kalian sagunging para pandherek klebet santananing praja ugi sedulur ingkang sami nderek marak sowan Kang Rama Nujum Raja Sri Kuning tanana ingkang wani nyebawa setunggal tumapan boten ponang candraning wadyabala ajrih nampa deduka dukaning Sang Yaksa Hendra Jud Makjud Ja Makjuja ketinggal tintren Kang Ginayuh panguwasa tunggal ing Nayum Mercapada nguasani bangsa manungsa bangsa jin priprayangan bangsa dewa ampun ngantos wonten ingkang nungkuli ampun wonten ingkang ngungguli ngibarating umpama ana jembaring jagat isih bakal diemper-emperi luwih jembar katimbang panguwasaning wonten ing Jobeng Yat Ngindraloka
prangila pangdas maraning driya panjenenganing Sang Yaksa Hendra jut makjut jo makjujo harasa paring dawuh yen kawijiling lesan mangkono to dawuh sabdan yen kawedhar panjenenganing Sang Yaksa Hendra wis tinggal Sang Yaksa Hendra Asri Kaworyan salokaning wong hawayang pambukaning akondo tinarung swaraning angsa kahendra isining bawana mangan
mangayu ana bagya mangayu ana bagya sagung para pamirsa ing cipta astri dene utamanira sanata jroning sami simiwaka jroning siniwaka Sri Nalendra sang yaksa Sri Nalendra sang yaksa Endra wosnya arum arum lan manis rasa paring dawuh harsa paring sabda Yang Manik Raja Dewaningsun Wong Pepe Wangkala Lodra Mas Patik kaya raja ya Dewaningsun mangke Bapa Nujum Raja Sri Kuning Rama katuran pambagi Panakrami wonten ing alam prajiman Jobeng Yat Ngindraloka kepareng apa duka saged hambabar sarta madhangake swasana jroning pasewakan Jobeng Yat Ngindraloka Rama penembang baladalah nggih matur nuwun anak Prabu matur nuwun Syekh pambagi karahayon tumrapipun ingkang bapa Traming nggih ndadosaken bingahipun manah anak Prabu Jomak Jujo anak Prabu Jan iya Jomak Jujojut Makjud kula ngaturaken puji astuti konjuk wonten ngersanipun anak Prabing Jobeng Yat Ngindraloka kawula nuwun nggih matur nuwun Rama
dados rasa marem batin kula waladala. Beda kalian padatan bapa, benten kalian padatan inggih. Ing rikalenggan dinten mangke sami marak rawuh sami sowan. Kadang-kadang kula pandherek kula sami nderek mara seba. Ing rikalenggan dinten mangke namung Paduka Rama Penemban Raja Sri Kuning ingkang saged nampi dawuh sabdanipun ingkang putra sawatawis Rama boten wonten ingkang sagah nampi menapa ingkang dados wigatosipun pasewakan kejawi namung Paduka Rama Penemban kawula nuwun menapa nggih menapa ingkang dados wigatosipun pasewakan rikalenggan dinten mangke ngaten bapa kula sampun nate nampi dawuh panjenengan kula menika nggadahi gegayuhan kepingin dadi ratune wong sak jagat ratuning jin ratuning menungsa ratuning dewa. Nun sewu Rama kula nyun pirsa. Nggih nggih. Riyen pundi Gusti ingkang akarya jagat menika nyipta menungsa riyen napa tak nyipta jin riyen. Nah. Tuwa pundi Rama, tuwa pundi? Menawi tuwa jin sinten ingkang dipun cipta kalian Gusti wiwit babat bibit purwaning ana napa jin riyen napa menungsa riyen ngaten panjenengan ingkang langkung sepuh panjenengan ingkang langkung ngertos Rama pramila saking menika Gusti menika nyipta menapa rumiyin yen riyen manungsa katartamtu gegayuhan menika umpami antuk gawe mboten saged kathah nginggen pancen rumiyin bangsa jin katartamtu gegayuhanipun Kang Putra menika badhe keturutan kasembadan sarta bisa kinayoman mring Hyang Widi kados mekaten Rama Penemban Rama Begawan Raja Sri Kuning mandhap sang Pandhita Walawali lerebang saning patut mejang mulang mring nang wiyu jejanggan ulu kumto ngidung-idung menawi lepat nyuwun agung ing ngapunten nggih nggih inggih bapa mboten dados kawis nurut sejarah ingkang tinulis wonten ing babat Pulutana Jawi nurut sejarah menika buku lho nggih wonten bukuni wonten ingkang cinipta dening Gusti ingkang Maha Wikan menika mboten menungsa rumiyin menapa rumiyin bangsane bangsa jan napa bangsa jan
awal nggih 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 dipun cipta menika naminipun Jan Parijan. Naminipun Jan Parijan. Jan Parijan niki mboten ngarang nggih. Mboten nggih. Mboten. Ya. Jan Parijan duwe anak jenenge Sang Jan lho. Jan. Sang Jan nggada putra turun setunggal nggih menika Prabu Adajaling Dewata Weladana. Peputra malih Prabu Andakara. Lajeng Andakara nggada anak 29 30 kurang setunggal niku pinten 29 nggih. Nggih. Niku nenten tombokan niku 29 niku welut. Kok apal to? Kok yo apal. Wah enak niku jajake. Peputra 29 cacahipun nggih. Sri Paliya, Sri Jumingah, Patih Prawata, Patih Parwata, Jampina Rupa Buta, Sang Barih menika awakipun utawi sirahipun sirah ulam, awake ngawak wong niku sing kapetang 29 menika nggih ngaten. Wonten malih Prabu Rawangin. Prabu Rawangin menika nggadhah turun naminipun Rekatawati putra putri. Menika benjang ingkang dipun garwa kalian Sang Hyang Nurasa. Nurasa nggih. Duh, Nurasa menika lak taksih turun saking Nabi Adam. Leres. Nurasa Nur Cahya niku sapinunggalanipun saged nurunaken tedhake bangsa dewa. Lah. Bangsa kadewatan menika ingkang saged saking turun saking Sang Hyang Pukulun Pada Piwenang turun saka ing Nabi Adam lajeng ngantos dumugi Sang Hyang Wening Wenang lan tunggal ngantos peputra sak menika nggih. Lah menika inggih saged palakrama kaling tedhake jan klebet menika kala wau ni Dewi Rekatawati. Nah, kagarwa Sang Hyang Nurasa menika nggih. Lajeng ingkang panjenengan suni pirsa keng bapa lah nggih yen ngaten luwih tuwa jin katimbang Nabi Adam. Leres nging ndamel kerisaan nggih, ndamel rusuh, ndamel kerisaan. Nah isane mung senggama dahar nggih lan ugi paten pinaten lan sak pinunggalanipun kados ngaten bangsa jan menika kala wau Gusti kang akarya jagat rumaos yen to pancen boten saged sembada gesangipun bangsa jan pramila nggih. Natkalanipun semanten menika bangsa jan wonten ingkang saged ngimami bangsa imam utawi dados khalifah dados pemimpin. Nah, ngimami kalian salatipun para malaikat nun sewu nggih. Pramila leresipun sae, jatosipun sae. Nging. Lho niki napa nggih? Natkalanipun Gusti kang akare jagat nyipta menungsa ingkang saking bumi anisir petang perkara dipun cipta wujuding sampun kelampahan dadosipun kun fayakun dadyasira Nabi Adam nun sewu nggih. Adam menika kala wau menungsa wiwitan
muga menika dados mbenjang dadi pemimpin wonten ing donya. Lah bangsa jin bangsa jan menika mboten remen ngaten nggih. Lah wong aku kok nyembah, aku kok sungkem ana ngersaning Nabi Adam. Lho, Adam iku apa wong bumi ae. Ora kaya menungsa sing liyane klebu bangsa jin sing sangkane geni lan liya liyane. Nun sewu ngger. Lah, sumbung niku lho sing garai. Nggih sumbung niku wau nak sing garai lho. Gusti nyabut kalian kasektene bangsa jan manungsa ingkang sinabdakake Nabi Adam manungsa wiwitan ingkang sampun pinaringan jodoh Siti Hawa utawi Ibu Kawa nggih peputra ngantos sakmenika turun saking Nabi Adam nurasa nur cahya lan sak ngandhapipun tedhaking sanyang-sanyang ning nang lan ugi tunggal ginelar wonten ing swarga inten menika anak Prabu. Wah. Matur nuwun Bapa Penemban Raja Sri Kuning. Nggih, Nger. Wah. Kula saged ngraosaken tentrem tias ingsun. Sababipun wis mesti aku sing keturutan. Lah kok wis mesti? Napa jenengan menika ingkang langkung kuwasa? Kula kepingin kuwasa sak jagat. Aja para putra kadewatan, aja menungsa, aja bangsane liya-liyane. Kula bapa Jut Makjud Jo Makjuja bangsa jan. Turun bangsa jan. Turun saking jan parijan. Jo Makjuja Ratu Jabal Kat Jobeng Yat Ngindraloka swarga inten badhe kula blengket Sang Hyang Tunggal badhe kula asoraken putra kadewatan sapa sing isa mokak pundak mutung balung sapa sing bisa ngasorake yodane Jo Makjuja Jut Makjud menika ingkang langkung saged nguasani wonten ing swarga inten. Kayangan ginelar dereng wonten asmanipun Rama ladalah kula ingkang langkung prayogi dadi ratune.
Pepandha oh tata gati winusana nyindriyaksa nadyan boten kadhawuhi kula munjuk atur Koko Prabu Adi Gudi para bakal matur apa Yai menawi saged kula emutaken Kakang Mas ngemutake marang pun Kakang inggih Koko Prabu menawi saged nanging purba wasesa wonten ngasta panjenengan lah ngaten saderengipun tumindak sadurunge penjut nah monggo dipenggalih riyen panjenengan menika kirang menapa Kakang Mas panjenengan menika kirang menapa kanugraning Gusti ingkang panjenengan tampi mboten kirang kangge ingkang rayi menika mboten wonten ingkang saged ngungguli kalian panguwasa tunggal Paduka Koko Prabu Jut Majut Jo Majuja sak jagat menika pilih tandingipun nun sewu nging donya menika mboten cekap dipun ratoni kalian bangsa jin kemawon. Nah. Donya menika mboten cekap diratoni bangsa jin mawon. Melampaipun saged bebarengan alamipun sampun beda. Ngaten. Turun Nabi Adam menika alamipun sampun beda kalian Paduka menapa dene kula kados ngaten pramila Koko Prabu menawi saged nggegatur kula tinampi kanthi sae sampun dipun cekapaken ampun ngantos nggadahi gegayuhan ingkang kirang tansah kirang wis cukup sik kurang sik kurang terus kurang kok terus kapan cukupe nggih donya pun jembar kok diemper-emperi oh Koko Prabu tanggel jawab benjang yen sampun wangsul wonten ing pengayunanipun Gusti tanggung jawab enten donyane nggih enten alam akhir benjang pramila duh Kakang Mas Ari Paduka namung sadrema ngemutaken menawi Paduka purun gegatur kula menawi mboten lantal Adi Gudi Yayi kadangipun Kakang atur mutak tampa nging pun Kakang kudu enggal mangkat menyang swarga enten dina iki sengkuyungen marang sedulur kabeh lan wadyabala saka ing jobing Yat Ngindraloka menyang blabar janur cinencang ana ing alun-alune swarga enten ya alun-aluning Sang Hyang Tunggal sak putra-putrane kabeh yen to pancen putra tunggal puguh punggung manik moyo ya sombo
iso ngasorake yodanipun Kakang. Walah aku trima takluk pun Kakang trima kebawa keperintah nangingin kosok balen yen to pancen putra tunggal putra Sanghyang Tunggal telu-telune ora iso ngasorana pareng pun Kakang kayangan tak blengket dadi panguasanipun Kakang swarga enten yo alam alam mitir bakal dadi wewengkonipun Kakang Sanghyang Tunggal dadi ke bawah keperintah marang jeneng ingsun kaya mengkono Yayi para manuta sengkuyungen kekuatanipun Kakang wis ngger wis nak wis aja kecekat wis ayo padha munggah menyang ing swarga enten sengkuyungen rakamu Prabu kaya ngono ngoten Bapak iya nggih wis ayo yakin nek menang ngene wis nak aja ati duwe rasa was sumelang wong was iku bakal tiwas jare wis ayo tekad budal ngene wis ya ayo tekad mangkat menyang ing swarga enten dene perkara ana kono menang lan kalah apa jare panguasane Gusti ngono wae sing penting gegayuhan iki dinyangi nah dilakoni kaya ngono Yai yen ngaten Koko Prabu inggih nyemanggaken Kakang Mas wis ya Yai paripurna jeneng ingsun bakal bali menyang ing Kedatun-Kedatulaya Sawatara tak nyuwun sing Gusti kang karya jagat bisa kasembatan apa yang dadi kersaning ingsun mengkono ya Yai monggo Bapak Penemban kula dherekaken nggih monggo nggih paripurna dawuh sabdaning Sang Nata Jobeng Yat Ngindraloka ngedaton sekalian kaya dinodhok dadaning Sang Nata kondur ngedaton kasembatan nggih Rama mugi-mugi nggih mugi-mugi
Aha. Ya. Oi. As. Yeay. As. Ha ha ha. Oh oh. Oh oh. Ah! Oh.
Hus. Hus. Wah. Lolo. pating glereng pating glero bangsa titian wujuding singa kernuk macan banteng ana ingkang nitih garuda ana ingkang nitih sardula ana ingkang nitih naga sing ditumpaki gereng-gereng sing numpaki gero-gero
bangsane bangsa jin priprayangan ilu-ilu Banaspati kacarita ingkang sami nderekaken Gusti Sang Nata Panakawan kalih perkawis sami nderekaken nata ing jobeng yat Ngindraloka kaya mengkono patraping sang Panakawan kekalih Panakawan lata lagi putra tunggal aku ingkang bakaling ngasorake yudamu Tata Pandhawa tata gati winusa nang indriyaksa pengenjang kawuryan jroning Ranangana Yaksa Hendra manggiriyen Ndara nggih riyen Dek kula bapakne Antah Maulana kula bapakne Gamina ngaturaken sungkem nggih Ndara bangsa jin nggih bangsa jin kok nyegat laku jantraning daram ana apa Panakawan niki ajenge teng pundi niki Nun yang ana cak takonono ya pumpung durung dodo nderekaken Ndara menika menawi kula menika nyumurupi napa ingkang dados tujuane nggih leres ngoten lho soalé niku nek mboten dipun paringi pirsa riyen lho sinten ngertos mengke kula niku nadyan sak Panakawan sak penderek lho saged ngemutaken menawi Ndara menika kelepatan nggih Bos menawi saged dipun wedharaken monggo nggih Ndara ya nadyan rika wong cilik nadyan rika sak Panakawan sak
Wadi Ponokawan. Sapa mau? Bapakne sapa? Antah Maulana. Kula Pak Gaminah. Iya. Bapakne Antah Maulana lan Gaminah ngene iki. Dina iki wadyabala saka ing negara Jobek Yat Ngindraloka ndherekake marang panjenengan ingsun. Pating geruduk niku wau. Iya. Waduh. Enten sing numpak celeng, enten sing numpak ula, enten sing numpak garuda, enten sing numpak macan. Enten sing numpak kerenuk. Apa cak kerenuk ya? Oh, gak karo kon. Lah ya apa kerenuk? Kon gak karo kon ya. Gak saiki tak tuduhno kon. Bidal teng pundi niku? Bakale menyang swarga enten. Alang-alang gumitir kahyanganing Sang Hyang Tunggal Ponokawan. Lah ajeng napa juragan? Nggih. Gadah sedya lan karep menapa? Ngene. Iki bakal ana ngratoni jagat saisine. Tegese ana sing ngratoni menungsa, ana sing ngratoni jimpri parayangan kebawa keperintah, ana ing panguwasa tunggal, ana ing panguwasaning turun saka ing Nabi Adam, Ibu Kawa, Kobil, Abil, Nurasa, Nur Cahya lan sak teruse kaya ngono. Lah turun ana ing kahyangan swarga enten iki ora ana meneke Ponokawan Bapak Nyanta Maulana. Nggih. Nggih Nun. Sang Hyang Tunggal duwe anak telu. Oh. Sinten mawon? Pogo. Lare cermin iku sing kok ngawur ya kon niku. Duduki kau. Lah sapa lho ya? Pogoh iku putraning Sang Hyang Tunggal sing barep. Ingkang angka kalih Punggung. Adikne Pogoh jenenge Punggung. Lah sing setunggal juragan Samba utawa Manik Maya. Telu-telune mau putra tunggal kaya ngono. Krungu tembung rawat-rawat bakul sinambi wara ki Ponokawan. Yen pancen ana ingkang bakal dadi ratuning dewa, sapa gak kepingin? Mosok bangsa jin kaya aku iki bakal dibawa diperintah karo bangsa kadewatan sapa sudi? Oh, cekak cingkrange. Cekak cingkrange. Dados nek ngaten panjenengan boten purun dibawa perintah bangsane bangsa Kadewa. Ngono Ponokawan. Iso-iso aku ingkang bakal ngratoning jagat iki. Dewa tak bawah tak perintah, menungso tak bawah tak perintah, jin kebawah keperintah aku kabeh kaya ngono. Yen wis kaya ngono Ponokawan, kuncara asmaning daramu Jut Makjud Jo Makjuj. Waduh, tuwek temenan iki. Wadah sing njaluk lakon. Sapa ya? Abamu. Sajoke nonton TV ana film sani lho.
kok lah iya film sani itu digawe perbandingan ngono sapa sih sani Endro kok ngono kok jahat ngono lho monggo nek nang tanah Jawa iku Endro iku kalem ya lha ngono iya lah iya malah sing Surya iku mang sing celuntak lho ana kono kok diapikno lho walah iya ya cak beda paham iya malah saiki ku mang wis ana Mali lan Sumali ngono nah ya ana cak lakon iku ya ana niku meneh Mali lan Sumali ngene iku ana ya ana lah sani iku sapa nek diarani wis anggeni ngono umpama menangan rada pantes tapi ya dudu anake Surya lah ngono lah iya mbo lho ngono beda-bedane kok nggih Nun niki cekne saged nyumrepi ngoten lho nek dewa iku nang tanah Pulo Jawa iku ya apa nek enten nggih bumi India ya napa ngoten terus Mahadewa dulu Mahadewa iku gak yo Bathara Guru iku Siwa iya bener kok kedudukane ngono lho jarene abahmu kok kedudukane niku padha kalih Wisnu kalih Brahma Tritunggal ya Trimurti ya bener ngono oh iya nggih niki mengke dijlentrekaken ngoten nggih Nun iya Ponokawan sampean dhisik mawon sampean rumiyin kula tak rembukan kalih mundu sawatawis yo aja kepalang adoh yen kaya ngono Ponokawan enggal tut wuri andayani telaku Sinom Parijata dhisik. Nah iya. Cek gak terlalu tegang.
dibaleni meneh ruah desa meneh ya Cak. Iya sedekah bumi meneh. Jajane tanggal 9 ngene ngelek dina wage dadine ya lho 9 ku ya wage ku Cak. Iya tapi kedisian wong ndu kaya ya tanggal 4 Mas ya tah pademon disiki oleh andek-andek tapi Bu Lurah iki mau seneng dina wage dadi pas tanggal 4 iki. Walah ngono ya Cak. Iya. Adik meneh ya awak dhewe sak rombongan pas kosong. Wah wis. Dadi utusan Pak Slamet lan uga kancane rawuh mrana. Wah wis. Kok capot duwe wis dilukno biyor saiki entek. Kepati amar kurang setahun maneh ya Cak. Iya Bu Lurah bakal nimbali awak dhewe kurang setahun meneh. Nah ditekek endi ana gedung serbaguna. Nah. Ya ana daerah lho ya iya Sendo entek 2 miliar luwih. Nah. Iki kanggo panggonane kumpulan jenenge serbaguna ya Dek. Kanggo apa-apa pertemuan kemanten nek panjen wong pekarungan umpamane gak duwe latar lho iso nglumpukno kono. Waduh iya ya piguna iya kemasukan kanggo desa. Nah monggo dipun lajengaken sinomipun parijata Bu. Pembangunan ya wis akeh sing wis rampung. Ya muga-muga tinulak utawa ditiru karo desa-desa liyane. Alhamdulillah ngono ya Cak. Iya. Ya. Dene iki awak dhewe tinimbalan maneh ana kene. Wah wong Bu Lurah iki nek ora karo awak dhewe kurang marem ngono iku. Ngono ya. Ya muga-muga ya Cak. Iya. Gak bosen-bosen
karo wayangane awak dhewe. Wong ya ngene iki. Ya wis bisane ya mung ngene iya, Nduk. Ya seniman seniwati nae kudu kreatif. Iya. Supaya apa sih, lho? Nek pancen apik oleh penggarape, apik suguhane, lho. Lah ya sik diluroni karo lurah-lurah liyane. Ngono ya. Iya, ngono lho, Nduk. Regane aja larang-larang. Ngono ya. Nah. Tapi ya nadyan to iki sangka daerah, Cak. Nah, tetep ana pajek. Ngono lho. Ngono ya. Tetep ana pajek. Lah mongko dalang nek ditarik pajek. Ales. Bu, kula pun dipun kenaken pajek. Waduh, iya. Ngono ya, Nduk. Lah ya umpama dikenekno pajak 10%, ya. Iku nek 10% lho ya, Nduk. Kira-kira cukup pak hitung ambek arek-arek. Ya dicukup-cukupno ngono lho. Ya wong dulur ambek dhuwit iku ya apa dhuwit ya lah ya. Matur nuwun. Umi, nah Ibu Hajah ugi menika panjenenganipun para staf ana ing Pekarungan. Matur nuwun. Lan uga iki ana dulurku lanang ingkang nyuwun serampat mudhun kumandang Surabaya. Nah, di suwunake sangka anak lanang Asep, Mas Asep iya. Gatik limbukan tapi yo pono kawanan lah ya. Sing penting lah gak akeh-akeh. Lah iya ngono lho, Nduk. Engko kabeh dilayani nek gara-gara beres. Padahal lakon iki gak gara-garane lho ya. Gak gara-garane ana gara-garane jam 4 itu. Oh, maren ae. Ya aku ambek awakmu metu meneh ngono gak ya wis awak ya. Ayo, Dik. Ayo. Dipinangkani serampat ngudun kumandang Surabaya. Oke. Serampat kumandang lolilalo Setelah
alhamdulillah ya Cak. Iya Dik Ndu. Dulurmu sing teko Mojokerto iki mau rawuh ngono. Masmu Bambang wah karo Cak Kamat. Aku digawakno besusul. Waduh. Digawakno apa? Sate kul. Sate kul. Waduh. Iso kaya ngono rasane Kak. Lah iya. Ana surat sak biajek. Ya diwaca ngono lho Cak. Ngono ya. Ya. Kagem Pak Dalang Sugeng dalu sesarengan gara-gara kula nyuwun racikan langgam Bengawan Sore. Kanthi kula bawani sinom grendel. Badhe nggih menika bawa piyambak. Kula ingkang nyekar piyambak saking kula Mbah Komari. Rangkah Kidul. Weh. Nggih. Iya iki. Diwaca dhisik ya Cak. Iya. Pak To lan Pak Bagong Surabaya nyuwun lelagon tak berdaya. Tidak berdaya. Saking grup menganti request Sawangen. Wasna ae. Nggih. Nyuwun sarip tambah asa saking grup tanpa nama Wiyung. Weh, ya. Pak Suyono Mbabatan nyuwun banyu langit. Uga iki Cak saka Gang Kroto Mbabatan nyuwun Gunung Bromo. Abbas Suhar nggih sugeng rawuh Mbah nyuwun Bengawan Sore. Lan iki Pak Maliki saka Sidoarjo nyuwun Mawar Biru. Pak Ahmad saka Kempreng Du nyuwun leyeh-leyeh karo ngombe kopine dulurku sing sak wetane apa wetane musala Lore Kali. Akmang disetelno kasetku sing mainono natkalane mainono Bringkang. Omahe Cak Komar biyen. Waduh iya. Gayeng ya Cak. Pendeke. Kang Draup nyuwun tembang kangen sugeng rawuh Mas Narto. Mbak Ut kangen ati wangen kula nggih. Pak Kamat Juritan mumpun lali lho nggih benjing digawakno meneh. Mboten sate kul tapi sate bis. Kol kaya nitip kangen. Dulur Mbabatan nyuwun jula-juli tretek mudhun warudoyong. Ugi Pak Bambang nyuwun kanggo rika. Kanggo rika. Lan uga iki sangka Cak Komari nyuwun pasar ngemplak. Isyono Wonokupang nyuwun Pak Is nggih. Wonokupang nggih. Dinda Bestari lan Pak Sutris nyuwun gending gumantunging rasa. Ya. Iku Cak sing dadi pamundhutane. Nah iya. Apa sih ana meneh? Ya muga-muga isih ana Kak. Iya. Dulur ndodokan nyuwun langgam wuyung kacu. Wuyung kacu matur suwun Bos. Nggih. Uga iki Pak Dalang Pak Saiin Mojokerto hadir nyuwun tembang nggih menika pamit mulih matur nuwun. Angka 3 dulur saka nggih menika Mas Agus Mojokerto nyuwun gerajakan Banyuwangi lan kelayung-layung matur sembah nuwun. Iku sing situk lah sing situk ya teko diwaca ngene lho Cak aja sampe gak diwaca. Ngono ya. Diwaca. Nah. Waduh iya iki. Wah wis gak ono kok iki. Mok iku mau. Alhamdulillah ya muga-muga dilayani
telung lelagon utawa tambah telung gending ngono ya Cak ngono ya telu iku dijumnengno kulon loro wetan loro sesendi ini dhisik loro wetan iki sisih kene loro papat adine bareng papat dadi disepakati telung gending utawa terung lelagon ngono ya cekak dalu-dalu ya terus lakon ngono lho ya iya ya disepakati ngono meni pindhayo gak ada wong ulon rono titik ae kok malah lakon iki mang disuwun ngono ya sak marine lakon dosa muka bandar dadu sak marine lakon dosa muka bandar sak marine dosa muka mari topo 40 tahun ana pulo ngaleng iku sing disuwun cicik sapa Pak Muji mau sing wis padha madhep nggih disemangati ayo in loro loro jumeneng loro kulon loro wetan loro monggo lan dipilih apa yang tak waca mau disepakati gending monggo lelagon nggih monggo ayo nduk mari kita terus tak timbalno karo mbahmu sing bakal nyumbang swara iki mau ya siap-siap kangge Mbah Komari Rangkah Kidul mantun iki ya siap wetan kalih ya etan loro Mbak Karti kalih Sulis dadi tiyang sekawan kulon loro wetan loro oke nek ngene lak gelis lho gelis telung lagu ae kok iya pun monggo ingkang kilen Nduk Indri lan Mbak Windy sawangen kok tak sawangin mudune Mbak Tarti kali Sulis banyu langit cocok banyu langit sawangen banyu langit kaya apa dadine sawangen banyu langit yuk